Dek, kalau mau ke Beringin mana? Hah? Ke Beringin. Nanti lurus. Lurus. Ada pertigaan jalan besar nanti. Iya. Ya udah. Makasih ya. Dah. Kulo niku gek daene nggih pun anu. Pun coranane pun ajeng ninggal. Lah, enten apa, Mbah? Mboten anu nggih kengkeng barang setan ngoten. Oh, nggih. Nate, Mbah. Nate ya kula niku. Kowe bae kalian apa? Nggih pados ketang sepah. Oh. Cara tiang sepah niku kan dukun apa kiai apa Sembuhe saking mriku nggih, Mbah. Nggih. Enggak cari dokter ya, Mbah? Nggih kiai-kiai niku nak dokter mboten. Malah mboten saged ya, dokter. Mboten saged. Anu bae. Pripun gendong tiang sepah sampean niku rambutnya putih, sarungnya putih, kubruke putih, jenggote putih. Mboten yang jaluk gendong. Ki wong kula niku kan dimlampah ke mriki dugi yen anu napa niku papan niku kula pun megap-megap. Kaboten nggih, Mbah. Nggih, pun ngoten niku. Ternyata niku saking pundi, Mbah? Mbah dapetnya saking pundi? Pak, sakite niku lho, sakit. Makom niku. Oh, teng makom. Enten makom wae teng terus, Mbah. Makom niku rak dusun digelan niku rak enten makome pinggir talenan tanggul ngoten. Nggih. Mbah saking mriku. Nggih kajenge niku enten jaba makom jane mriki iki. Oh, kayu mbah awete ngambil kayu. Nah, nggotong kayu. Kayune saking makam. Nggih, niku nak film niku bayangane niku pulau niku gotong kayu niku padang krentul niku gaji niku sementen-menten iki. Mbah. Padang krentul nggih kayu ngoten iki. Ini mosok niku bayi, Mbah. Bayi bajang. Terus ku lewati kelompok-kelompok kuwi lho, Kak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi di channel Santi Saniti 80. Salam Rahayu, salam budaya buat kita semua dan saudara Senusantara. Kali ini saya sudah berada di pedesaan terpencil yang berada di Kecamatan Beringin, tepatnya di Desa Kretek ya teman-teman. Di sini ada seorang nenek kakek yang hidup di tengah hutan ya. Nanti akan menceritakan hal mistis yang dialami oleh kakek dan nenek tersebut ya. Terus ikuti penelusuran saya kali ini ya. Inilah akses jalan menuju rumah kakek ya teman-teman. Harus melewati jalan setapak seperti ini ya. Hanya bisa dilalui oleh satu motor ya. Bayangkan kalau malam hari ya teman-teman, ngeri sekali pastinya ya. Memang rumah kakek dan nenek ini terletak di tengah hutan ya, jauh dari pemukiman warga ya teman-teman. Ini ya jalan menuju rumah kakek ya teman-teman. Melewati jalan setapak seperti ini ya. Di sini tuh kanan kirinya sudah hutan-hutan dan ini banyak sekali pohon-pohon bambu juga ya teman-teman. Di sini juga ada aliran sungai ya, aliran untuk mengairi sawah ya, yaitu sungai untuk irigasi ya teman-teman. Kayaknya ada aktivitas warga. Bu, lagi cari kayu, Bu. Lagi cari kayu bakar. Oke, monggo. Mau ke situ karo main, Mbah. Jalan-jalan. Monggo, Bu. Mbah. Halo, Mbah. Gimana kabarnya, sehat, Mbah? Main lagi sini, Mbah. Mbah nggak ke sawah, Mbah. Nggak ke kebun. Bukan ke kebun. Wow.
Sehat, Mbah? Alhamdulillah. Haha, mampir Masih lagi. Oke, alhamdulillah. Ini temannya cuma satu tak, biasanya gerombolan. Ini. Kulon pun ke sini 2 kali loh, Mbah. Oh iya iya. Baik, Jualan? Pak. Ya, Santi, Mbah. Oh, Santi. oh santai. Saya kini 3 kali loh, Mbah. Oh iya iya iya. Mbah, emot kula mboten. Baik pun lupa. Saya kesini 3 kali loh, Oh, Mbah. 3 kali. Iya iya. 3 kali ini loh, Mbah. Jadi sepisan kae. Iya, Mbak 1 kali pas ketemu kae nggih. Nek sing lainnya niku pas baik ya, Mbak nggih. Oh, Punya ngerti kayaknya. di sawah toh, Mbah. Oh iya iya. Sabar. Mbah kalau di tengah hutan gini nggak takut toh, Mbah? Buatan takut. Sudah bertahun-tahun ya, Mbah. Aneh apa-apa. Nggak ada apa-apa tuh, Ya. Mbah pemberani lah. Nggih, carane aman. Aman. Udah berani teman-teman tuh di sana itu sudah hutan ya, Mbah. Dan Itu hutan jati, hutan bambu. Belakangnya itu sudah nggak ada rumah lagi ya. ya. Tuh sana tuh udah sawah-sawah. Kalau sana lagi udah nggak ada tempat lagi, Mbak. Nggak ada. Oke teman-teman, Mbak ini udah pernah mengalami hal goib ya, atau kejadian goib ya teman-teman. Nanti Mbak akan bercerita ya teman-teman. Dan Mbak itu dulu pernah mau hampir meninggal ya, karena disebabkan oleh gangguan ya teman-teman yang berasal dari makhluk goib. Terus simak ya cerita Mbak sesaat lagi ya teman-teman. Paman dempet-dempet sudah bersahabat dengan Mbak. Kempun nate ngoten niku. Ting pundi, Mbah? Nggih, pokoke mboten penak ngoten niku. Nggih keneng budho ngoten niku. Keneng budho setan. Lah kula niku nggih ndaene nggih pun anu. Pun coranane pun ajeng ninggal. Enten apa, Mbah? Ya mboten anu nggih kenging barang setan ngoten niku. Oh, nggih. Nate, Mbah. Nate ya kula niku. Niku setengah bulan niku mboten mangan, mboten ngombe, namung diombeni anggrenjing, diombeni banyu tajin sak tendok. Niku Nggih. umur pinten, Mbah? Mbah umur berapa? Pas niku kejadian niku. Nggih, sak tas mawon nggih. Oh, nembe mawon iki, Mbah. Nggih. Sing mriki nggih. Nggih, enten mriki nang enten nggih anak kula mriku. Oh, ditangkletke sakit nopo ngoten mboten? Mboten anu Terus sembuhe bae kalian nopo? nggih pados ketang sepah. Cara tiang sepah niku kan dukun apa kiai apa. Oh, sembuhe saking apa mriku niku. nggih, Mbah? Nggih. Enggak dari dokter ya, Mbah? Nggih kiai-kiai niku, nek dokter mboten. Malah mboten saged ya, dokter. Mboten saged. Nah, dokter niku carane namung nyontek tok. Nah, sing napa niku sing budho niku sing anu nggih kiai ngoten niku. Nggih. Niku selama berapa bulan niku Mbah sakitnya, Mbah? Pinten bulan, Mbah? Anten 3 bulan. Oh, 3 bulan. Iya. Niku sakwaras tenanan niku 3 sasi niku. Oh, telung sasi nembe waras tenanan. Nggih. Niku sembuhe nggih saking Sembuhe niku nggih kiai. nganu. Terakhir niku kula niku bados tiang sepah niku teng nyemoh mriku. Nggih. Aku sampean niku nganu bae. Pripun? Gendong tiang sepah sampean niku rambutnya putih, sarungnya putih, kupluke putih, jenggote putih. Oh, Ngoten nggih. yang jaluk gendong. Nggih wong kula niku anggere mlampah kaya mriki dugi yen anu napa niku papan niku kula pun megap-megap. Kaboten nggih, Mbah? Nggih, pun Nggih. ngoten niku. Padahal niku asline nggih gendong niku nggih, Mbah. Nggih. Nek sing wong saged ningali indra keenam nggih, Mbah. Iya. Niku carane kan sing wong tuwa sing anu ngoten niku. Nggih. Ternyata niku saking pundi, Mbah? Mbah dapete saking pundi? Sing Sakite niku lho, gen sakite. makom niku. Oh, teng Makong. Enten makom wae teng terus, Mbah. Makom niku rak wis dusun Gedelan niku rak enten makome pinggir kalean tanggul ngeten iki. Nggih. Oh, mbae saking mriku ngoten. Nggih. Kajenge niku enten jaba makom jane mriki Nggih. niki. Oh, Makom. kayu mbae awete ngambil kayu. Nggotong kayu. Kayune saking makam. Nggih. Oh, Lah kayune niku carane mriki niki makome lempun enten mriko. Lah tebih anu
kajeng niku. Dadi pengaruh kalih kayune niku nggih, Mbah. Nggih. Wong niku nak film niku bayangane niku kula nunggu teng kayu niku padang krentul niku bayi niku sementen-menten iki. Mosok, Mbah? Padang krentul nggen kayu ngeten iki. Ini mosok niku bayi, Mbah. Bayi bajang. Oh. Jadi di kayu itu kayak ada Nggih wajah-wajah. bayangane niku Bayi. dandulan kayu ngeten niku kula getong. Jadi ini di situ ada bayi-bayinya, Mbah. Iya, bayi bajang-bajang niku. Sing dibawa bayi pulang to, Mbah. Nah, Cerita mistis. lah kula niku rampun was-was lho. Ngoten niku. Enten pundi kali gedhe niku nggih pun anu tekan 3 sasi. Nggih. Niku nggih sakwaras. Nggih. Nggih kena itu, Mbah. Kena itu nggih. Dia kena barang alusan kuwi setan kuwi. barang alusan. Ning kono cara anune kaya keraton. Oh, kalau itu yang kayak keraton itu Kayak udah keraton. 2 kali ini, Mbah. Ya. Kejadian mistis. Ning pertama niku kula kena niku rak pinggir kali mriko. Nggih. Pas niku, Mbah, pas nyangkul apa pas Malah nggih kayu niku? Mbah? boten macul. Oh, macul. Macul. Bisa jadi Ya apa nggih kampiran ngoten niku nggih. masuk niku. Padha dene dibangun mriku dibangun. Wis tatun buyar. Terus nyamuk nggih, Mbah. Nggih ngamuk. Kula niku anggere semer bocah niku kula kan lekar ngoten niku. Lah mriki niki enten wong ngadeg niku bocah sementen iki nggilih. Dari gilih sementen iki. Anggere semulet ngeten dilebotong bocah gombang ngeten. Wah muatal-matal kula niku. Mbah sing kesakitan, Mbah. Enggak. Kula muatal-matal mbak wedok niku sing anu. Tapi aslinya Mbah dilihatin sama sosok itu, Mbah. Anu kaya gelut. Gelut nggih. Gelut. Kayak gelut sama sing masih itu masih kecil, Mbah, bayangannya sing itu. Sing cilik-cilik kuwi setan kuwi. Lah nggih. Kula niku ajeng ditompiling ngoten niku kula tuwampane top kuantal. Anggere kula ngoten iki kula sendang ngoten kuantal ngoten. Ngertine Mbah Putri bae karo bae gerem. Mantal-mantal ngertine. Nek kurang keraton niku. Nggih, Mbah. Jare kon ngentak-entak rumah saku tak separo. Tapi Mbah niku menghadap niku kalih doa nggih, Mbah. Nggih, Doa. batine nggih. Kayak berjuang nggih, Mbah niku. Berjuang. Terus akhirnya sembuhnya saking kayu juga, Mbah. Nggih. Pokoke niku Inggris dinten niku kiai niku jaluke peng ngalenggon ngono niku kiai papat. Nggih, nek mboten cocok malih. Nggih bute niku wong yo golek napa tombo ke kene jaluke wis. Oh kiai kono jaluke kono. Nah oh kono jaluke kono. Malah sampun. Oh nek kono jaluke ngono ya. Tapi cocok-cocokan nggih, Mbah. Nggih. Nek Mbah cocok sing pundi niku, Mbah? Nggih niku yes bute niku kabeh niku nganu. Terakhir niku anten yang anu mriki yang rebak bulu niku. Lega nggih. Terakhir ngerebak kene niku. Nggih. Situ langsung cocok, Mbah. Nggih cocok. Langsung mari nggih, Mbah. Nggih terakhir. Nggih sanjange asal saking Nggih asale nggih niku wae. Nggih bendungan. kena dari bendungan gitu. Nggih. Bendungan ki akeh wong cara manusa iku aku kados sampean ngoten ku akeh. Gitu. Nah sing setri niku mbayi. Nek mbayi ngeten iki selehke. Niku padahal sing mboten ketok barang alus niku, Mbah. Nggih. Nggih sami kados kita manut. Nggih kados ngeten niku yang nggih Nyuci ngeten. barang, Mbah. Hah? Nyuci barang. Nyuci barang ngeten iki lho. Nyuci golek selehke. Nggih. Golek dijipuk, diperes, diselehke. Golek dijipuk diwadahi. Bongko terus diwadahi. Bongko terus digorono, selehke engko dijerengi. Nggih sami kados manungsa nggih, Mbah. Nggih manusa ngoten niku sing manusa sing pun cara keneng kono ke sing mati. Nggih. Jadi Mbah bisa melihat Nah. kehidupan di alam Lah lain. kuwi nek sing jaler ngusungi lemah niku buta mriko. Nggih. Ngusung yo do nyambut gawe ngoten niku. Lah salong niku nggih ngumbahi salong njipuki napa? Pados pasir ngoten niku diwadahi ngeten iki diwadahi ning tenggo.
Nopo-nopo lek diangkat selehke, lek diangkat diselehke disuntak, nah ngoten niku. Wah, akeh wong ngoten. Jadi Mbah niku pas melihat itu di mana Mbah? Keadaan sakit apa waktu di lokasi? Sakit to. Pas sakit itu Mbah? Sakit ya. Pas Mbah sakit di Nggih rumah? sakite niku carane Iso delok sembarang. Nah, bayangane niku Mbah Grempon dhuwur mriki niki anteng wong bocah gombean nggih niku wau. Pas mantal-mantal iku kon gelut apa napa nggih. Mriku niku sing mriko wong niku wong menungso ngene iki wah ya dia do ngumbahi do apa niku wau. Gambarannya seperti itu ya Mbah. Iya. Jadi mungkin itu memang jin Mbah. Jin kan kayak kita nih Mbah. Niku carane nggih jin nggih saged nggih carane sing apa jenenge setan demit ngoten niku. Juga aktivitasnya sama kayak kita. Iya. Cuci ngumbahi. Ya padha wae kaya menungso ngenten iki. Nunggu enten tentarane barang niku. Oh, tentara. Tentara niku ya malah sambung dhuwure. Rong wong pokoke dhuwure niku. Nggih, Mbah. Wajeng nempile ngaten niku. Ngaten niku tuangan kula. Cek ngaten niku kula. Itulah beberapa pengalaman Mbah yang pernah mengalami hal gaib selama tinggal di rumah di tengah hutan ini, teman-teman. Sekian dulu video saya kali ini ya. Terima kasih buat kalian yang sudah menonton video saya dari awal sampai akhir. Saya doakan kalian semua diberi kesehatan, panjang umur, dan lancar rezekinya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.